saiki tak jak. Lho lawu. Apa tuh mah juragane dikunci ning jero mobil aku karo. Kok kene wis dandan arep metu ke lokasi lho. Lah kok direpot ke jowo. Lho ya ampun. Ngono ki tak seneni Mas Kole. Lho, tanggapan kuwi karo wong panitia ben ketok sopan. Nah, tak omongi. Ngono ki yo aku. Oh. Ngono ki, jalu to le. Monggo Pak. Kamu kocok ni rambut buka ya. Lah kocok sing ditutup kuwi kandrane tak to. Kuwi karo aku yo dhewe resiko sing gedhe ya, Pak. Posisi arep lumayan ning Malang, gitu. Terus aku kan masuk lho, Pak. Jadi kokonan sapa yang tak kokon diane Chandra. Ya, tukokno Airbus. Ukurane XLL, segede dhewe to. XL to. Ukurane segede dhewe. Oh, nggih Pak, siap. Udah. Ya ngono kuwi. Nah, lah bar mulai. Wis ya. Pun Pak, wis gede dhewe iki. Lah kok tak buka to. Ukurane kecil. Wong pen kuwi mulus tenan. Kuwi aneh ya mawon nek kuwi ana. Apik kali ukurane segini. Iki ya enggak. Ayo balik. Gajinya. Dhuwur balik. Kuwi enggak guyon. Oh aku mulus tenan. Kebat kuwi lucu maksudnya. Siap Mas. Siapa itu pada yang bersini? Nanti masuk pakai softtek di lontong. Wes ora kamu nek ora mesti. Pun Pak. Buka cilik. Ini ceritanya bocah main tau pen ya. Oh, pen lucu maksudnya. Wah, lucu nih yo megel. Yo, lagi. Han. Sing lempang aku ndak marini ndak iso. Oh, ini banyak dia, banyak dia. Agak ini setengah joget loh Mas ya. Pasukan itu pancen nggih. Irama, iraga, wirasa. Ya. Yo, lagi. Ning nong ning nong Nong ning nong nong. Bro. Iya, ya bagus kan teman. Media ini hidup setahun nih, gue udah belum gede gue. Yo, Han. Yo. Yo.
Thank